Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di kajian Gusma, kajian Kiai Haji Ahmad Dauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mimpin jin ku repot, mantus kiai-kiai pesen kowe alim lah nanti khodam jin ku ojo, mergo jin ku tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai, kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wonten ngeri tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kula terangaken iki surat Naml, tapi Allah niku mesti mbakas ceritane Nabi Musa. Nggih dados ijma'e ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Irung ana tenan iki dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri. Sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya terus sekarang diulang lagi di surat napa Naml. Kemarin-kemarin juga ada di surat Syu'ara. Terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas. Surat napa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri napa sendiri. Jadi umpama Quran niku turun mau sak surat niku nggih pun mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani napa Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane angger tukaran nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi mek sahabat Ansor niku nanti jotos-jotosan. Niku nak tiyang Yahudi munine walladzi ikhtara Musa alal alamin demi zat sing menangno utawa milih Nabi Musa ngalahno wong sak donya. Terus jare sahabat Ansor walladzi ikhtara Muhammadan alal alamin demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa donya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri terus jare Nabi kena apa ke jotos-jotosan. Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang nopo jenengan. Tapi Nabi itu jape ya aneh, Nabi jape. Ya aja geman ngenyek Musa. Ya aja geman nganggep Musa iku kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awwaluman soiko. Aku pertama wong sing tangi. Awwaluman afaqah. Aku pertama wong sing tangi. Mun ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi. Niku gelantungan pun nyekeli saka napa? Aras. Nabi Muhammad itu lucu, lha ngendikan lucu. Aku ra roh, ndekne wis tangi sik terus nyekeli napa saka aras. Utawa ya ndekne lah ya asline ya tangine bareng aku cuma ndekne seneng kono. Iku ora jelas dadi Nabi ku ya lucu dadi. Wis pokoke Nabi nak ngendikan wonten wong niku nubuwah. Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nu nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika napa nubuwah. Logika nubuwah niku benten mek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarij napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ora di nubuwah blas. Wes blas. Agak ditobatno nggih Khawarij tenan napa? Khawarij. Logika nubuwah ngeten contone. Tapi sampean ora paham, ora usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Paham.
Pemenang terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku ge sering mboten apa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten, orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Yang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Enggak tahu mikir ngono to, pinten? 114.000. Oleh data bebi ora roh. Wong polo KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani ben ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah. Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu. Baru seminggu, ada yang baru 5 hari. Ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Niku ketika Nabi bagi ghanimah Hunain. Niku orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani unta niku mabenal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus ku benal jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenenge Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansar sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal nggih janggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngeten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel, ya Muhammad i'dil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap. Senengane ya salat. Ora ana wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Mau salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mulane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarij. Salate buwetah, macane Quran nggih. Betah. Dan di antara sifat wong Khawarij itu seneng salat, seneng maca Quran. Ora oleh bantah niku Nabi sing ngendikan. Tapi kowe aja ngecap nek wong seneng salat iku. Khawarij. Nah, angel to urip ku angel. Mulane biasa wae kados ngaji kula wingi pas napa? Pas. I'dil ya Muhammad. Mat kowe sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kei akeh. Sing wis Islame suwe ora mbok kei. Nabi mboten jawab. Mau namung ngendikan guyon Nabi cek santai. Wa may ya'dil idza lam akun adil. Nah aku ora adil sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya Rasul. Nabi ya bilang jangan. Tapi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong dan kula cek apal teks hadis. Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rajul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyirati. Piye Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu niku ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar.
Dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadiroh. Niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula. Ben di logika nubuwah. Logika nubuwah wis pokoke anut pangeran. Bareng dikumpulno Nabi pidato. Pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian-demikian? Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jawab satu bata pinter. Amma du ahlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang lah, mulai ngelempar mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat saya enggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Wong Ansor semua yang meriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya ora maksud-maksud nggih duka. Kita tenang mau. Wah, terus setelah itulah ini yang harus dicatat. Dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah. Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bareng entuk unta mulai. Aqra bin Habis bareng entuk unta mulai. Wong bentuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai ku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Nangis langsung kowe milih mulai nggo jenengan. Maksudnya wong-wong bar tak kei wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus mbek mulai. Wah, nggih milih beto jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wis terus akhire Nabi kundur teng pundi? Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekno nggo berjuang. Tapi Nabi ra tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis ya dibaro ra tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Ojo sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi pasen. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kirang tahu di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekeki akeh kudu engko akhir entuk akeh. Iku semari PKI tapi kasaran. Semari mari markai kok PKI. Boten. Iku semari markai gak wali-wali ngoten. Lan kados kula dadi ulama ki senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Nung biasa ikhlas kok malah cemen dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula yo ora roh saiki Mustofa perkembangane piye sugih ta ora yo ora roh. Ya kudu ora roh. Lho soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen wis adate Nabi nak diamali ditampa, tapi ora usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng sugih murid-muridé sugih, terus malah cemen dadi tomak, dadi kan gendeng gitu. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kowe wis biasa ngamal. Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy sing anyar. Biasa ngamal kok saiki malah cemen yo apa? Bagian. Kok aneh aja. Memuangi sahabat. Lha iku nubuwah, iku jenenge logika nopo? Ngkondang tenan kang logika nubuwah. Mulane ulama kok gak wali, ku ulama salah alamat. Kudune logika ulama ndadekno kabeh ulama niku parek napa pangeran. Ku sing marisi logika nubuwah namung ulama, disebut al ulama warasatul anbiya. Saiki wong wis gendeng kabeh, senengane nganggo logika urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lho wong kangelan nek kowe niat ikhlas ku heroik, pahlawan ku keren. Hebat, kok saiki ape cemen? Jaluk napa? Bagian.
Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Mus biasa gagah muni nahnu ansor wah kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yan suruna wa napa? Wa rasul. Lha suwi dadi yan surun saiki mentale kepen yun sorun ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak ku yo memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Ya, wong dhisik memberiku gagahe ra karuan aliyadillah khairum aliyadis. Bareng tua-tua di lho kula sering kandha bojo kula, umpama dek aku kok lara, kira-kira entek akeh kok ngel kalau murid, aku ndonga njuk mati. Kok repot. Mati iku masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas. Aku kan jelas dadi mati ae kok repot. Ya itu tadi, kita harus punya logika nubuwah. Nek sing biasa ngamal, ya sing ngamal ae. Terus kula wonten seneng mulang ya mulang ae. Sing mulang santri 10 ya ikhlas 20 ikhlas tambah ikhlas wis ora usah mbok pikir wong biasa ikhlas malah ape medun derajat ora ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi ku mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Ya dididik seperti itu. Coba kalau mereka ingin melok koyo mentale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy sing pecundang-pecundang itu, Islam ditinggal Nabi tutup kan. Sahabat itu dengan logika nubuwah. Pernah ada logika Sa'ad bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Arifah Palestina lah Fasirin. Dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah enggak ditunggoni Kanjeng Nabi. Sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi jari Sa'ad bin Abi Waqqas saya nak oleh ngendikan sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh. Perang yakin kalah kok malah mirin. Yakin kalah malah maju. Wong kowe kepen mati syahid kok malah wedi. Wah, akhirnya tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah nak mati syahid. Mergo sahabat dibina Nabi ora cemen. Dadi angger uripe ra mapan tambah seneng. Saiki do ngaji sawangane sing melarat lho wis do bosen mbek napa melarate. Lha iku benten. Logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah kalau sampean pakai logika ndak nubuwah ya rusak kang donya. Saiki ora repot. Dadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Sajane nek nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh. Ora usah dikonversi sebagai materi, kemudian akhiratnya jadi dunyawi. Iku logika napa nubu? Paham sing kula maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat wis keben ora usah dikonversi dunyawi terus diwales dunyawi. Nek diwales dunyawi berarti akhiratnya jadi dunia. Iku sirine Abu Bakar ora tau ngangkat pemimpin saka Ahlu Badrin. Padahal Ahlu Badrin niku sahabat paling afdol iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat Ahlu Badrin padahal mereka orang terhormat. Jare saake ada napa inni lam urid an udan nisahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian, pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Dadi walane istihad ku ya macam-macam. Dadi tak jare Abu Bakar ku wong sing wis jelas akhirate ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong tambah bingung. Wis iku jenenge masalah ijtihad.
Nah iya semulane wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah sing berhak ngimami wis paling fase paling apik. Tapi nak donya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Karane terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Ada Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Yo dadi ono hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi ono hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Angger imame wis maca la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa wis pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah nggih hadis napa? Sahih. Nggih biasa mawon. Penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malih teng Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abaqa niku minggat. It abaqa ilal fulkil mashhun. Dia Nabi Yunus yen ade minggat dugi budi iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung seneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapake niku inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaita lana. Nabi Musa kaget. Kaget perkarane protes mbek pangeran, Gusti kula niku nggih kekasih jenengan. Nggih buta mangan. Tapi kula mboten seneng nek dikonversi, dikompensasekno mbek napa ngamal apik. Barang tok Nabi Syuaib wis ketemu. Putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaita lana. Bapakku ngundang sampean ape dijamu, ngekeki opah, ngekeki imbalan karena engkau telah menolong kita. Bareng Nabi Syuaib lucu, padha nabine. Nabi Musa takoki, "Monggo dar-dar," dari Nabi Syuaib. "Ndak, saya ini nabi," dari Nabi Musa. Mulane wong alim kudu ngaku ngalim, asal alim tenan. Saya ini nabi, gak punya adat nak ngamal iku iso dikompensasekno mbek Yawi. Kudu moh tenan Nabi Musa dar. Moh aku iku nabi, ora iso ngamal kok dikompensasekno mbek dunyawi rupa-rupane dijamu makan. Nabi Syuaib balik, "Aku yo nabi ra duwe adat, nek dene apik ra sida." Dari Nabi Syuaib. Maksudnya tak jamukno Gus, aku yo nabi nek dene apik ora duwe adat rata sida. Carane sida oke kudu gelem mangan. Nggih mun kula tak nyidak nama ale jenengan dadi diskusi. Diskusine iku lucu. Wong saiki rusak kabeh logikane gak ono nubuwah. Ngger manggon masjid paling akeh kudu paling nentokno semua sing terkait napa? Masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamal akeh ben diurusi kono. Tapi nak wong ra urun terus mimpin ita itu bener umar. Aku ya ora seneng ono ora jelas kok mimpin wong jelas. Dadi nubuwah niku benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil iku sing urun akeh entuk akeh. Nek cara nubuwah ora sing biasa urun akeh nggo akhirat wis keben walese swarga. Aja kulina ana wong sing biasa orientasi akhirat saiki berbalik orientasinya duniawi. Lha iku jenenge pikiran apa? Pikiran apa? Nubuwah. Yo angel Kang, tapi kudu dilatih. Nek pancen Islam tenan kudu mbok latih. Kula mboten sombong kan biasa kula ngomong ngeten. Kula sering nasihati anak kula. Anak kula Hasan itu kelas 3 SD, sering kula kandhani. Nggih, kaliwat ibuke kula kandhani, kadang nggih kula kandhani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak enggak peduli sama Hasan ya enggak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga. Ya itu aja. Enggak ada hubungannya dengan orang-orang yang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So ana wong seneng aku ora seneng kowe yo biasa. Ya aku ngaji ku ben mlebu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen bales jasa urusane masing-masing. Kita sebagai ulama pokoke fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah. Jadi kudu ro nggih, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah iku benten. Nggih, logika nubuwah iku benten mbek LSM. Nggih benten mbek tiyang napa?
Tiyang napa? Khawarij. Mulane Nabi kon milih. Nalika Jibril niku rawuh teng Nabi Muhammad, aku diutus pangeran kon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abet dadi budak sing nabi. Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi timbang raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses, paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Lalu Nabi Sulaiman dadi nabi ra suwe, mergo mimpine nganggo kerajaan. Ora kuat suwe, Kang, gaya tok, tapi ra kuat suwe. Mergo sing nurut ku gremeng. Jadi kongkon ku gremeng. Perkarane nurute perkara kalah napa? Kekuasaan. Lan akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng cerita mriki, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di innaka antal. Sulaiman iku yo tau diarani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi niku. Jadi ceritane ngeten, Sulaiman niku gadah bojo kathah. Terkenal piro, Mas? 1000 jare lak gilire 3 tahun pisan. Mergo nak setahun kan 300 swidak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per piro? 3 tahun. Tapi ana sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Senate kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman niku karena dia nguasai jin niku di antara bojone niku jek ana sing berperilaku gak bener. Jarene cerita tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarene cerita iku Nabi Sulaiman duwe ali, ya, di ali-ali, khotam lho, pokoke ali-ali. Ali-ali mbor ora pokoke khotam bahasa Arab napa khotam. Jarene cerita niku kula niki mboten hadis kaya mulane aku muni jarene. Jarene niku nak ape teng napa jeding iku dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali niku dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman, kronine. Wes iso nyulap raine kaya Nabi Sulaiman persis segalanya terus lungguh ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Wong Sulaiman sing asli iku mimpin napa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan iki. Mulane Nabi Sulaiman tau diarani napa? Gendeng. Oh, cah gendeng. Wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Akhire anggere ketemu wong ku kepengin mengkonfirmasi, aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti diarani wong gendeng to. Ngalor ngidul. Suwe-suwe nangis ndonga pangeran Rabbi habli mulkal layam baghi li ahadim min ba'di innaka antal. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman wis tobat balik iso balik ning napa kerajaan. Dadi mimpin jin iku repot. Man terus kiai-kiai pesen kowe alim lah nek di khodam jin iku aja mergo jin iku tetep ngakali. Nah cara kuno jare nek bapake ra kuat kadang anake ra kuat. Lho kula nu anake kiai Kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wong ngeri tenan. Kayak orang tahu to salat di makmum jin. Kula bolak-balik riyen bapak wasiate wis kowe ojo geman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Penak malah wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambek alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan ku gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem ngono, setan wis pinter, wis sekolah ning ndi ra pokoke pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mek wong-wong, terus wong menomokno donga sihir. Lah donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhire wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaiku Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi.
Aku dibukti ini nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Semene wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi risik nu rekayasa wis ana Kang buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditladis iku ning tengah-tengah ujug-ujug iku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono, mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisus zanadiqah iku diblesekno ana paham napa? Zinti. Wis ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo ora ana konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesekno disusup. Wah, jadi mulane roh kudu mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono akhirnya Nabi Muhammad ngekeki penjelasan tiyang Yahudi hakikate Sulaiman iku gak tukang sihir. Tapi ana dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan dianggap karangane sinten? Sulaiman. Mulane terus Nabi Muhammad nanti nangket jin ifrit teng Madinah. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Madinah. Mulane dari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan yo enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak napa saka masjid napa? Madinah. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan jaman pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan yo napa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Wong aneh-aneh. Wong sekolah ora seneng ajaran ngoten ajaran sesat yo. Bapak era irit tuh anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros iku barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah nek sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara dari yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qaula akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam baghi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo be Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dan dekne enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolno be. Mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Ane nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik-balik teng cerita Khawarid, fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndhuwure aku iku wis sabar. Apa meneh aku? Ya kudu napa? Sabar. Kalau jeeling, tadi Nabi Muhammad itu dilarani tiang. Lakot udhiya Musa aksaro min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik. Fasobar. Ya masyhur. Masyhure ngaten nggih rungokno. Nabi Muhammad itu kan dicoba mau wong Dzulkhuwaisirah darani nabi ku gak adil.
Nabi Musa luwih elek meneng. Cangkeme wong Bani Israil luwih elek. Dadi Nabi Musa iku nak bar ngalahno Firaun dijanjini Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Ora aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu takjak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turu Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa mulai gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ora roh ya aku ora ngandel. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa? Jar. Aku ora iso iman mbek jenengan nek gak roh pangeran langsung. Kok penak jenengan mojok umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Mas suamber bledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sare tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nek ora stres maksud. Soalnya Quran ngono, ora ana wong dipeseni pangeran langsung nek ora kaya ngrumat wong wedok. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nek soal kowe ora seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahat. Kok wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk, perkarane ora ana letupan emosi. Jadi nak setruk malah kira rabi meneh, golek bojo malah repot. Ngobatno ya repot, ninggal rabi neh. Ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus sesuk malah idiot ya bingung wong. Ya keben pancen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng, di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'au wa ja'ala wa fihi khairan katsira. Wes wong 70 itu sambar bledek. Sambar bledek malah gentenan Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa pancen manja mbek pangeran. Sange manjane mature ngene lucu, kowe aja niru, haram kene niru. Ya Allah jenengan karepe sepundi to? Tiang 70 iku tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nek jenengan pateni seksi kula sinten? Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dibila-bila nih malah besok sing. Wah, akhirnya be awas ditangekno. Ya wis saung iku solem tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing 70. Mulai terus. Mulane kok usah ngomong ngono. Nggih, kapok. Dadi wong iku nak dadi kiai meneh tek musa Kang. Wong sing seneng wae kadang mangkelno. Paham iku wis kunane kuno. Dadi kadang wong seneng kowe tenanan jebule njuk dukungan perkara nyalek. Njuk dukungan perkara nyalekno napa bubah. Mbok gwetingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usul. Lah sing apik piye Gus? Sing apik wis biasa, wis takdire urip ngono wis biasa. Kulo dadi kiai biasa diswani kanca-kanca sing nyalekno bupati independen nggih biasa sowan kulo Gus. Dungakno dadi ta opo kena lho Gus. Moh nak ra mandi dereng ra mandi, nak mandi ke bar lali aku. Lah terus piye Gus? Kadung rene ya biasa ae, bakas ilmu ta opo ta bakas. Tapi ngoten niku donya ngoten. Mulane Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Iku sing dimaksud teng ayat napa yas'aluka ahlul kitab bi antunzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa napa jah. Nabi Muhammad iku kaume njaluk, "Mat, nek nabi tenan iku gawa kitab ka langit diseksani malaikat." Terus Allah baris ngangkat tangan maklumatno nek kowe iku utusane. Oh, jalukan kok aneh ngono. Dadi auta tiya billahi wal malaikati napa qabila. Dadi nabi munggah ning langit autar qafis sama.
Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alina kitaban naqra'u. Dadi kowe munggah ning langit terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus dhewe diumumno nek kowe iku Rasulullah. Dadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iki Nabi Muhammad gersumpek ngutus eling, wis amat kowe sabar iku cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa. Kaume sing iman maksude iku cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir, wajar lah wong ora cocok nyoal. Musa iku sing seneng wae. Nyoal. Mane abot-abote wong disoal wong sing napa? Seneng. Enak kang digedhingi Musa ku cek enak. Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mane mulai saniki moyo nek ana wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan nganti nuntut kowe sugih saking senenge. Gak ikhlas kowe melarat iku ngono. Dadi mbok sekali-kali ditafsiri sing apik. Dadi bojo nganti ngongkon kowe sugih, wah bojoku seneng aku tenan. Gak ikhlas nek aku apa melarat. Kok ditafsiri ngono ayo kena to. Misalnya kayak melarat terus bojo dingin ae. Kan seakan-akan dia ridho. Wong ora iso husnudzon. Paham ya? Dipaksa husnudzon itu ya dilatih itu. Senajan ta hakikate ya aboten. Jangan rasa takut. Jenengan iso nglakoni iku ora penting aku. Ulama wis ora tau ngalami ngono-ngono wis di dunia beda. Ulama ora padha mek wong-wong. Wong nganti saiki ya ora ero bojoku seneng ora aku seneng ora ya ora ero padha ora ero. Ora pegatan sampe cara kula ulama ora pegatan wis sampe. Walau nak kelangan kitab, niku bingung nganti sak keluarga kula bingung, saking maniak kula mbek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nak kelangan dhuwit 1 juta ini jek biasa kula lali wis ora ngarah tak eling-eling. Nak kitab ilang nangis tenan. Insyaallah wis ilang halaman iki. Tersiksa tenan. Kowe ora duwe tenan ya Allah. Ya kok urip maksudnya. Subhanallah. Ya kok kepen mlebu swarga. Wah aneh. Tapi swarga ku fadhole pangeran wong kok sampean bu swarga ya gampang wae ngono apa fadhole pangeran. Ya wis kudu yakin mun Gusti swarga nu fadhole jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener soal anggere pangeran kersakno nggih mlebu napa swarga. Tapi nek ngersakno ya mlebu neraka. Jadi diterus. Iku fair kok nek ngersakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nek ngersakno ya neraka. Wong pangeran ora kena aturan. Ngersakno swarga, ngersakno nggih. Paham ya, jadi kalau suwon ngaji iku minimal sampean dadi wong iku duwe khas nubuwah. Khas nubuwah iku duwe pikiran sing khas kenabian. Ora muk nuruti akal sing diciptakan manusia. Panjenengan Kanjeng Nabi ku benten, mek tiang-tiang ku benten. Dewa kados peristiwa Ansor wau. Dadi mboten saged ditebak. Ya mergi nubuwah, nggih mergi napa? Mergi napa? Nubuwah. Misalnya ngeten Nabi badhe kapundhut. Sahabat susah kabeh. Jenenge ditinggal kekasih wah susah kabeh. Malah Nabi oleh nggih hiburan ngeten. Kula jek apal hadise. Wis aja ngrasa nangis. Aku mati ku ya apik, urip ya apik. Sahabat mulai piye Nabi ngendikan? Aku wis ora usah nangis, aku urip ya apik, mati ya apik. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Sebagian riwayat wa wafati khairun lakum. Aku nak uripku ya apik. Engko nak mati ya apik. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip anggap ae marai sunnah-sunnah sing apik kanggo kowe. Lah nek aku wis mati malah penak kok aku jejer pangeran. Kok jejer pangeran delok kelakuanem iku. Nak apik aku muji pangeran, nak elek enak aku jejer pangeran tak jalukno sepuro. Dadi terus sabet ya kok penak. Dadi Nabi ku gak kena ditebak Dadi nek aku mati, fa inna a'malakum tu'raduna ali amalam diwentokno ning aku. Fa ma wajatu khairon hamidtu wa apik aku muji pangeran. Nek elek wong aku wis jejer wong wis kabundut. Jalukno napa? Sepuro. Nabi ora kena ditebak. Terus Abu Dzar, kula gadah contoh kathah, yen kula nu hafal hadis kathah. Niki mboten sombong, niki tak hadis bin Iman. Lha sampean misale hafal kondo nggih mboten napa-napa. Asal memang napa? Hafal. Tapi nek ora hafal ora usah muni kondo hafal. Abu Dzar itu ketika perang Tabuk itu terlambat. Terlambat karena dia pas itu ada kesibukan apa terlambat. Setelah Nabi berangkat jauh itu terlambat.
Sahabat tuh janggal semua. Karena Abu Dzar tuh sahabat yang khusyuk, soleh dan loyal sama Rasulullah. Kok nganti terlambat itu piye? Jawab Nabi ketika semua sahabat risau, jawab Nabi ngendikan ini. Nak pancen Abu Dzar iku wong apik, engko mesti fasayal haku wa aku, mesti diparingi pangeran iso nyusul kuwi. Nak Abu Dzar iku wong elek, malah penak to. Kowe dibebasno sangka eleke Abu Dzar. Dadi Nabi nak mikir yo pancen nubuah tenan, sahabat gak nyangka nek jawabane Nabi. Ya seperti itu. Nak Abu Dzar wong apik, engko mesti disusul pangeran. Nak elek malah penak to kowe ra kumpul wong elek. Iku Nabi dadi, ya iku nubuah. Aku niku jenenge napa? Jenenge napa? Nubuah. Ora kena ditebak. Jadi kadang sahabat itu wis ora tok mbek pikirane Kanjeng Nabi mboten tok. Tapi dilatih. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi niku kuat nganti sakniki. Mergo sahabat dilatih pikiran napa? Nubuah. Iku misale Kanjeng Nabi pas wafat niku Abu Bakar pertama pidato. Kowe nyembah Allah krana dikongkon Muhammad atau krana Allah ku pangeran. Ajaran nyembah Allah iku sing digawa Nabi Muhammad. Masih wonge saiki wis kabundut, ajaran iki akan benar ila yaumil qiyamah. Nah, kowe nyembah pangeran krana perintah Muhammad, saiki Muhammad wis gak ono. Jare sinten Abu Bakar. Nah, pancen kaya anut Nabi Muhammad yo iki nyembah pangeran ila yaumil qiyamah. Mulane sahabat tuh akale yo ora kena ditebak. Khalid bin Walid itu panglima perang paling tangguh. Niku nak perang semangat. Wes pol semangat. Era Sayyidina Umar dipecat. Dipecat perangnya itu semangatnya ora kurang sedikit pun. Wis terus koyo ora ono apa-apa. Padahal mun digenti tiang sing jauh di bawahnya. Ketika ditanya, "Kenapa Anda tetap semangat?" Memangnya kenapa? Kan sampean wis ora panglima, wis dipecat Umar. Lho, selama ini aku semangat itu mergo perintah Allah. Memangnya apa hubungannya aku mbek Umar? Lagi wong do sadar kabeh Umar wani mecat mergo ya yakin ra ono pengaruhe. Khalid ya perang ya ora ono pengaruhe. Wong saiki perkara kan. Rai-rai ngene ngono wae. Gak meyakinkan wis. Gak meyakinkan blas. Buri dhisik wong cek waras kabeh mergo nubuah napa? Nubuah dididik Nabi napa? Saiki kabeh wong iku diitung-itungan. Nah, termasuk pikiran nubuah Nabi sing gak tertandingi nabi-nabi sebelumnya adalah Nabi ora seneng di mukjizat liyane Quran. Eling-eling Nabi mboten seneng gadah mukjizat liyane napa? Quran. Kok mukjizat iku nek wis ditampilno, nek ora iman iku malah dadi alasan Allah mengazab. Sehingga Nabi lebih suka ndak punya mukjizat kecuali napa? Quran. Itu disebut wa ma mana'ana an-nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Allah ra ngekeki mukjizat Nabi seliyane Quran mergo nek ana mukjizat engko ujung-ujunge didustakan. Lah nek didustakan terlanjur ada iku Allah di alasan mengazab. Tapi nek karuan ra ono kan malah ora apa-apa wong ora ono. Wong ora ketok. Mulane Nabi ku nabi sing paling cara lahir paling minim mukjizat dibanding nabi-nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya kan mukjizatnya spektakuler kok Nabi Saleh. Kaume njaluk unta keluar ke watu gunung, langsung unta metu. Ana anake pisan kan aneh. Ya mbok pikirane kono ana anake bareng. Nabi Musa laut merah diseblak garing iso liwat. Nabi Ibrahim diwobong guweni gak apa. Nabi Muhammad boten. Perang Khandaq lesu tenan. Lesu tenan. Sampai di rumah Jabir mangan nggih dahar tenan. Diwantem teng perang Uhud ya ngerampal tenan untune nggih terluka tenan. Tapi sahabat ora ono sing mikir Nabi kok ora jaduk nggih mboten nggih. Wis pokoke ngoten mesti Nabi ku pokoke umume tiyang perang Uhud kalah ya sejawat juwaku sirat rubaiyatuh. Nggih ngoten pokoke niku. Mergo nak Nabi umpama gadah mukjizat itu sekali didustakan Allah punya alasan apa mengazab. Sehingga Nabi minta enggak usah ada mukjizat yang seperti itu. Disebut nama wa ma mana'ana an-nur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awalun. Saya tidak pernah menghalangi kamu Muhammad punya ayat atau punya mukjizat kecuali ujung-ujungnya nanti didustakan. Mulane Nabi itu paling minim. Maksudnya paling minim itu paling ndak secara lahir. Nabi Isa malah parah meneh. Wong mati dicekel urip meneh.
Sampai saking kebablasé mukjizat sampai wong mikir iki anake pangeran wong kok kondange ngono. Malah lara Nabi Isa sok ben. Ora ana nabi ditakoki pangeran, Sa Isa, jangan-jangan kita disembah iku pancen ajaranem. Perkarane dekne disembah mbek penggemare. Nabi sing disembah penggemare sinten? Nabi Isa. Mergo mukjizate terlalu spektakuler. Mukjizat kok nguripno wong napa? Cara dekne ra duwe mukjizat, menawa ora pati dianggep anake pangeran ora duwe napa? Mukjizat. Mulane kena dadi kiai ra pati di keramat iku biasa wae. Tenang ae. Perkara ini biasa pancen. Jadi biasa, jadi mboten masalah pancen. Tapi aja terus blas iku ya keliru, nek bangsa blas iku ya keliru boso. Wong Nabi beberapa kali nggih gadah mukjizat, tapi mboten nate spektakuler yang disaksikan orang banyak mboten. Kalau nabi-nabi dulu bahkan musuhnya saja tahu itu. Kados Fir'aun, Nabi Musa kan ketika nyeblak napa? Laut Merah iku gerah kabeh nek mukjizat. Wong Fir'aun sadar nek iku mukjizat. Fir'aun mau kalah pinter mek Jibril. Jibril yo wis payah, Jibril wis repot. Fir'aun wis pinter. Fir'aun asline sadar iku mukjizat. Jadi dia menyuruh pasukannya itu berhenti. Tapi Jibril ngerti kudane Fir'aun iku lanang. Tukang selingkuh maksudnya lanang tukang selingkuh. Jibril numpak kuda wedok ayu. Terus kok cerita Arya Penangsang ngoten lho. Arya Penangsang kok tukaran sakjane pantangane nglangkai kali. Mbok Sutawijaya Wati Wijaya nggawa jaran wedok. Wah, Arya Penangsang jaran lanange bedak. Wah, akhirnya sesuai perjanjian nek nglangkai kali kalah. Jibril ku pinter nggawa kuda wedok dene. Mboten numpak wedhus, mboten numpak jaran wedok. Akhire jarane Firaun iku gak terkendali, melok. Nak Firaun akhire sadar iki gak bener iki, mandek dene. Nah Firaun yo goblok wong perang kok nggo jaran lanang. Iki ngono Firaun iku gak pinter ini. Mestine ada yang pinter dari sekian kemungkinan kan dihitung. Termasuk ora usah nggo jaran apa? Lanang. Ngene nggo jaran lanang. Berat. Jadi sapa Jibril gak pinter. Mulane nek ana wong cerita dari malaikat ora ndek akal dari iso mikir Jibril itu pinter. Wong bareng Nabi sinten kok Firaun badhe iman ape muni la ilaha illallah mbek Jibril disumpet. Kok penak ning donya ngaku pangeran meh matek iman, kok penak tobat. Ning donya mlete ning akhirat mlete. Perkarane nek dekne tobat berarti kok mlebu swarga. Dicuwejeli mbek Jibril. Barang malaikat itu yo didrengki barang. Cuma drengkine pas. Maksudnya Firaun kan pancen perlu didrengkeni kan. Cuma tepat sasaran ngoten tok kan. Mulane malaikat Jibril nggih lucu, ora kok terus tegang terus nggih mboten. Nah niku cerita hadis sahih, cerita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, kowe muga roh aku jare malaikat Jibril cerita Nabi Muhammad. Ya tentu kita tahunya kan diceritani Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tahunya diceritani Jibril karena saat itu kan Nabi Muhammad belum ada. Kowe muga roh aku. Wes mesti kudu guyu. Sakjane Firaun ape muni la ilaha illallah. Aku mau wangkel tak pekno sak gegem lemah tak lelekno ning cangkem. Wong kok melete ning ngono apa ning donya. Kok penak matine napa? Iman. Muhammad terus senyum diceritani Jibril. Gak terima dene. Cara kula lah ya ora terima kok penak. Lane Firaun iku karepe ya iman. Mulane pas dekne tenggelam nggih muni napa? Amantu annahu la ilaha illalladzi amanas fihi banu Israil wa ana minal muslimin. Aku wis iman pancen pangeran tenan ya sing disembah bani napa? Israil. Terus Allah dawuh utawi Jibril dawuh al ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah duka. Saiki lagi iman. Dhisik kelakuanem kurang ajar. Ku ambek diblesekno napa? Malaikat sinten? Jibril. Anu ana cerita malaikat ra cerdas iku lho ya ora percaya. Wong Jibril nyatane beto napa? Jaran wedok. Tepono akale. Jare ra didrengki Jibril ku ape ana wong iman kok mantan wong mlete ngono ya keberatan. Tapi kita iku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah ora ngalami iku. Dadi ke masyaallah kala petoban sok Jibril gak tertarik. Napa? Nyumpeli napa? Lemah. Ora tak jamin umat Nabi ora ngarah Jibril napa. Mboten tak jamin. Tapi ora usah dijajal, pokoke tak jamin ora usah dijajal.
Paham ya, terus cerita rekayasa iku wis kunane kuno. Dadi mulane Nabi Sulaiman iku cara wong Yahudi dianggap tukang napa sihir. Mergo dokumen ilmu sihir iku ditemukan di bawah kursi singgasanane Nabi sinten Sulaiman. Sampai dibersihna Allah lewat dawuh napa wa maka fara Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Wa arafalan ngerti sapa wong al-haqqa ing hak ayi shawab sing bener minal ahkami sing mlebu hukum. Fatta fa'amu ko anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan wa arafalan ngerti sapa wong al-batil ing barang batil ghaira sahihi dise barang ora bener fastana ba mongko ngerti sapa wong hu ing batil walam ya'mal lan ora ngamalno sapa wong hu ing batil ya iku cekeli ya punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka neraka ditutup mun kudu yakin anul yakin. Kulo lah nggih kepingine kulo pokoke pas liwat itu pas tutup. Ya cukuman iki liwat pas apa? Misale bukaan ya sing terbang ae dadi kang liwati ruwet nang liwati wis ruwet. Wal maqalatu safiyatu tema kala kang kaping 7 iku kala dawuh sapa Aliun karma wajah iku ngene. Kala Aliun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Iki kulo yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Saulang iki konsensusnya sahabat meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus An-ni'amu te pira-pira nikmat ya azamu hati kesewete gede-gedene nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara siji al-islamu Islam nikmat terbesar kita itu Islam dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora dipangkat ora di donya ku biasa wae asal duwe napa Islam wal Qur'anu lan di Qur'an wong kudu diapalan Qur'an wa duha wa yasin apa saja. Paling tidak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Jogeman wong ra hafalan Quran. Misalnya kaya kula sebagai wong alim misalnya. Iku kampanye ilmu, guling-gilingan nak Quran itu ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Utai Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nyifatine iku allamal Quran wong sing mulang Quran dat sing mulang Quran lan kula nu seneng mulang tafsir usen ben wong ngerti Quran meskipun kita tahu kita ya potensi salah tapi kan lumayan nah kowe potensi bener salah terus iku ora oleh mulang nah iku bahaya iku sing bener iku bener potensi salah, cukup salah terus, kadang bener, wah itu ya perkara nah itu. Enggak, yang penting kowe mesti dawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi, ayat kursi iku semua Quran iku ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi dawuh Nabi khusus ayat kursi iku aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran iku ning dokumen umum iki nang Lauh Mahfuz, tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy kok gudange napa arsnya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya Gus bukankah semua itu dawuh Allah ya betul semua dawuh Allah tapi tetap ada dawuh Allah sing hubungannya dengan makhluk itu di kelasnya kelas fadhil keutamaan yang biasa ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri yaitu yang tidak tertandingi ya kayak ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan enggak mungkin setingkat ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hak wayo. Nah, tentu beda, tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda dokumen ayat kursi tentu enggak sama dengan dokumen ayat fakihum atau balakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan fakihum atau balakum minan terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh, gue mikir tuh, senangnya mbak antah. Masa ayat Quran kok beda-beda, goblok kandhanane angel, gue cuman. Jadi kayaknya gue sing wis ngaji malah bayi.
Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu kon mangan ngono. Nah misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Kayak lucu tuh. Bocah kok kandanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya, wah. Gue rame-rame apa? Dunya. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim atau lebih dikenal sebagai Gus Bah, lahir 29 September 1970, merupakan penceramah yang berasal dari Rembang, Jawa Tengah. Beliau dikenal sebagai salah satu ulama ahli tafsir Al-Quran dan merupakan murid dari Kiai Haji Maimun Zubair. Gus Bah merupakan putra dari seorang ulama pakar Al-Quran dan juga pengasuh pondok pesantren Tahfidzul Quran, yaitu Kiai Haji Nur Salim Al-Hafidz dari Narukan, Teragan, Rembang. Kiai Nur Salim merupakan murid dari Kiai Arwani Kudus dan Kiai Abdullah Salam, Kajen Mergoyoso Pati. Nasabnya bersambung kepada para ulama besar. Bersama Kiai Haji Hamim Zazuli, Gusmi, Gus Bah mulai gerakan Cantiko, jamaah anti koler yang menyelenggarakan kajian Al-Quran secara keliling. Cantiko kemudian berganti nama Manta, Majelis Nawaitu Topo Proto, lalu berubah menjadi Zikrul Ghafilin. Kadang ketiganya disebut bersamaan, Cantiko, Manta, dan Zikrul Ghafilin. Dari silsilah keluarga ayah, Gus Bah merupakan generasi keempat ulama-ulama ahli Al-Quran. Sedangkan dari silsilah keluarga ibu, Gus Bah menjadi bagian dari keluarga besar ulama Lasem. Dari Bani Mbah Abdul Rahman, Mbah Syaiban, atau lebih dikenal dengan Mbah Sambu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Telah kita simak bersama kajian Gus Bah, Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim. Semoga dapat bermanfaat dan berkah di dunia sampai akhirat. Demikian yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.